Iki aku wis tekan daerah Kali Taman bolo. Ameh nongkrong neng omah kali. Akeh jajanan murah meriah, ana ketan duren, pisang bakar, roti bakar, jasuke. Sing lumer-lumer ya ana. Bakule ya mas-mas gaul kayake. Kreativitasnya patut diapresiasi. Iki bosku lagi ngorder bolo. Bingung golek ketan, susu, apa sing lumer-lumer. Masuk daerah Kampung Kali Taman bolo. Iki ngisore warung iki ana kali wedok jenenge. Sebenarnya ana loro, kali wedok karo kali lanang. Lah iki ning dhuwur kali wedoke wong-wong ya wis mulai rame do teko. Emang nggone asik bolo, kanggo keluarga, kanggo cah-cah nom sing do nongkrong. Jajanane yo ora larang kok bolo. Wis nak bolo-bolo pengen ndang digas ning daerah Kali Taman kene bolo.